pindo selo begiti salatu begiti semut ka semut rumah paking selo genting tanau pedote mombak mbak ler samudro mbak Prabu Niroslani Narendra Nusurukmi kairing wadyo broyakso saking Nusurukmi kenaka sambeting palios nunggil panggung sah panggenan gambarakan yang kawata sukuning harga kiloso putra pendowo yang kalau berdado siswa ini pun resi pantas Pero
bisa ngarani tim nemu nalar. Wiwit dina iki poporsi panetes kudu dijogo. Yen poporsi orang duwe penggalih las melang marang lakon apa wae. Nanging aku lan kakak kanca kabeh sing rumoso dadi muride dimenangake jaga saka dawuh paparing Wanoman. Pancene bener kok kan. Arep kaya ngapa lakon sing wis tau dilakoni iki kudu dieling-eling. Lelakon sing wis dilakoni, lelakon sing kepenak, sing ora kepenak, kuwi dieling-eling. Lakon sing ora kepenak dadi ora kepenak margane ngono-ngono kae njur dadi ora kepenak. Aja dilakoni maneh. Lakon sing kepenak sing nyenengaken dadine seneng dadine kepenak margane ngono-ngono kae. Lha iki kita dipindhone ping telone satunggale. Lakon sing ora kepenak iki di pinuwune Wanoman kuwi ngeling-eling Eyang Brito Duno kuwi lho kan. Iya bener. Yang Duno ki salawase ki tak eling-eling ki durung tau gawe kepenake marang sepunden kurang aku sakadang lan para kawan. Yang Duno sak lagu-lagune iki nejo gawe cintarakane pepundenku lan aku lan para kawan iki. Lha iki medine lah yang Duno ki ngerti yang sing dadi si pantes ki wa sumar mengko mesti ditondro sing ora-ora sing nyatane ora duwe penjangkah ala bapa si pantes lan aku kabeh bapa si pantes manggon ing sukune Hargo Kiloso ing sakuku baning alas Mandrasara alas Mandrasara alas bumi perdikan kagungane bopor sepantes dewi jadi orang-orang gegayutannya kalau ngasino ini watake ngatino saka pinune yang Duno mesti kan jalaran mesti diluput-luputake jadi wiwit dina iki rak ngendikane Wanoman yen ana tamu saka ngendi wae ora diwenangake ketemu layan bopo resi pantes mengkono pintu bener iya di Antasena nuning di kakang Antasena mereka iya iya lagi kanggo senteni Wanoman tindak merene kakang Arkoto mau bengi lah orang soan nengasane bu porsi orang lu wibit bengi aku kiw senang kini oh iya mau bengi ki yang wanti ling siratri boporsi pantes ki jengkar soko sanggar pasepen nimbari aku kabeh paring seserpan tumpaku apik seserpan sing diparing ake marang aku kabeh Angga Wijaya rak melu midhangetake nduwe inggi sing ngrungake aku Kang Antarjo lan Siadi Binanyu Wanoman kuwi ora midhangetake antarane kepriye ngendikane bapa Resi Panetes ki ngene murid-muridku sing padha mireng iki mengko disebar marang kadang-kadangmu kabeh manusa ki yen bisa jogodo duwe watek kesusu awit laku kesusu nuju-nuju sok dadi kesliru manusa yen kadung kesliru tumindake ing mongko tumindak kesliru bisa kanggo dalan mlebu ning jurang katintelakan kuwi ngendikane bapa si panetes mengkono iya leres mekaten kamas garpoto kuyo kuwe melu mirengake ditumut antara ini kaya ngono di akeh-akeh sendiri ngerti nanti ketika kaya gini manusia ini bakal unduk marah wani penggawe manusia bakal unduk marah wani penggawe hukum karlo ini tumrap bopor si panetes orang mau ilangi tekan zaman apa wae sopo wongi kang nandur bakal
putrane Allah wanilakani nandure Allah ya mundure Allah dimongka wong nandur orang lebih dunduh kalau sing nandur ono kalane sing nandur kakine sing unduh malah putune lagi ya yang tanduran apik yang tanduran Allah lan bobor sepantas ganti kaki putra pendukis kondang buta podo pintar-pintar Rajan timur-timur podo sugi ngelmu kawijayan kasentikan lain ojo podo dumeh awit ono pangandikan ing porinasi suro dilo jayan ingat tebur dining pangat stuti wong sekti ono kalane apes wong pinter ono kalane lali rezeki bisa mati pangkat bisa minggat dunyo bisa lunga wah akeh diulangi aja padha kesusu lira aja kesusu nganti tekan ngene kan wong lungan wae ora kesusu kena lunga saka omah yen wis genah sing dituju yen durung genah sing dituju aja lunga saka omah awit wong lunga saka omah durung tetep sing dituju kuwi jenengane wong layal kuwi kan iya kan bapak si pantas kan diko ojo kesusu dar marang daran sing dulu ngerti marang rasane ojo kesusu mangan yen dulu ngerti pangan kuwi kaya apa rasane ngono kuwi nganti tekan ojo wani-wani nyekel jimat sing ora ngerti pianggone ojo kesusu ojo wani-wani nyekel jimat yang dulu ngerti marang anggone ngono kuwi sikro bolokan tumingan acamku sambil merdali ngedatir berating kondo muntar nyeman doniti di ono seno apa kan ono bendera layu iki bendera ning asino wah ngandel ora yen ngono ngendikane wanoman pas banget ya ternyata barisan saka ngatino ya kena wanegi bakal pinanggian bubur si baru ora kena dimanyu pencok ake kue ngarepi Janoko bapakmu marang aku ki ngadeni sebabe bapakmu ki murid kinasih
aku yo yang mau beri tahu lo. Ayang kau yang aku diputar jawab kau. Ketemu kalau suatomu senar jantung yang papan ini. Seorang ini kau sedepak nangge nyembah kawatku. Nyembah kau kawatku. Kembali tak banget. Tak leger. Semangat pelak bojo sebenarnya. Ramamu karo aku ki wedine kepati-pati. Ketemu karo soto apa bapakmu ki wis kaya dene tikus ketemu karo kucing. Kucinge bapakmu tikuse aku ing kewali kucing-kucing. Kucinge aku tikuse bapakmu. Nyun pangapunten, ora nampa aku. Bilang terus pun dikesane pun pamanas soto. Kau muhidir si paletes ngeden keselintu. Iki tindake Kakang Prabu Nirsani sawet diobarane kawas titik. Sing apik tindake aku. Sing restoni bapakku penitut tuhmu. Badhe dateng pundi pinang yen si paletes. Kula aturi pirsa paman Swata mobil. Wewe dinten sak mangke sinten mawon mboten kenging pinanggi kalian bopor si panetes. Aku iki utusane ratu. Ah!
Bapak. Bapak. Amun ngendika ngaten Pak Doli sembah mingkat daerah kali Bimanyu mau soko kawon. Ora ngono kula. Patungan, patungan. Petangan dudu nimbab. Dina iki dina patek wesimu. Arep kaya ngopo? Kejayaanmu ilang. Margo dina iki dina patek wesimu. Menapa mboten kenging kangge perang ora kena. Dina patek wesi ku ora kena kanggo perang. Apa mereka kanggo perang kang kondangan wae ora kena. Dharma bukti muring gerong hati. Kowe iki bagi. Ayo dong. Yeah.
Thank you.
kena didu atau sing balungku leding kulitku, ora kena didu gedening tenagaku. Putra Jodipati Satrio bebetangi Projo Ngawatu Dasaratu Pringgendani. Malah aku istau mireng mertane Satrio sing kakasih Raden Garkoso. Bapak Kewan Kudoro ibune Arimbi, Arimbi tunggalane Arimbo, tunggalane Brajamusti. Ora beda tegak keturunan ing buta. Yen perang kesosoran tenaga, kasoran pertikeling perang nuju-nuju gelem nyokot. Nyokote iku ning wedine mbok kanthi nyokote kuwe. Mbane Karto Garkoto ora gelem nyokot dodo, ora gelem nyokot lengan sing dicokot wedi lambe. Sapa kecokot lambene ning Garkoto mesti kedanan terus. Ah, aja takon dosa perkara. Raja Krutuk Limpung Sewu Limpung. Tanda awakmu raja tak rajam. Menikuh kita tip
pun tandingan aji katidayan lawan katidayan lopo lopo penipu aji ketunggungan damakan lawan ngosong datang bisa ngasorake iki dasar ratu dikdoyo siswaku sepia kekuatan sembiono Surah merata doyong merata piyakan kaya undara kinepo wakul binaya mangat Sekedih muli sirtoan ikilok nilosani Binah putra mantu ngasino daup Dia jengles merwati nilosani Tiba nih aji ketunggengan Orang kising dati amut sebab idari iran Thank you.
sana panggenan sana gembaran yang tarya sekelepet nunggil bebalungan ini ngelampaan sama ini gambar aku ini ngomotan katon pasetran gundo mayin titahing diwo ingga asipat gandaru ketinggal pating jenggelek pating jenggunuk mambak-mambak pada yang pasipan belakang lisa udara suruh ketinggal jejel lapi pituk dengkul tumpang rongko
latak nunggal nunggal bumi nyokangku mingsir ono peteng dudu ratri ono padang dudu rai Thank you.
Bakal paling duka ning nyatane mung kaya ngono retak
gagal pun ibu paling suka. Mandar pun ibu bakal ngomdong imbarang siro. Matu king panu satri pun kan ibu. Matu king panu satri pun hayan besar. Jadi resi pantas krismat kebenaran, duno kebenaran. Cincin ngane semar gue pantene kaya ngok. Nacan pono kawat. Jawa kisi angkoro mungko kepengen jadi sesembahan. Panas semakin mungsuku wis kating piro aku dun tegel. Nih saiki yang galongannya aku tegel. Supaya putra aku kapun lumput romantu jenisi joko putama. Tak tumpu untuk saya juga. Nilosan ngelan duno kuat coba do ninggal keraton pasetran gondo majid. Yang tersipan ngecesak muridnya durung telat tanpa tiras. Keparingan putra kulo derek kandik putra keraton pasetran gondo majid. Thank you.
Semarang mesti bisa urip lah. Orang-orang terus sing tak percaya jebot tenung tronggo teksi. Yeah.
Sukmo jatine Semar lan raga jatine Semar ning ragane diobong. Yen ragane ora diobong, apa kaya napa Semar bisa ya dadi wit maneh. Inggih, Derwa Gendau. Kowe aja wujud kaya ngono ndak dingerteni. Kok bakal tak gendhi wujud wujudmu sestoko kang sak grupu sedene. Kau ingin memulihkan wibis, kau tidak ada akamu, rogok jadinya, nasi manu tersebut.
diutus supaya mateni kabeh muride Resi Paneta Buddha-Buddha padha sing eling gaman lan jimate padha-padha nganti kene orang pilih-pilih tuwa nom lanang wadon wandu mangkat kabeh dale padha kanthi pangeling-eling. Thank you.
si madu tedayang ngurawari titik sing wiji lubur. Sejuluk begawan Mayangkara ya begawan Araman ya Raden Singgono ya Raden Anjani Putra. Marmo kekasih Raden Anjani Putra amit Anoman putranipun Dewi Anjani. Dewi Anjani putranipun Prabu Gutomo Ratu Banggar Bondoroto. Anoman putune Ratu. Duit kali gaten ratu musuh wini rosani
awit bedarengan kaya cerita duno dingerteni bakal gawe cintrakane bopor si pantes bisa disiak-siake tumoko bali ning isi kula pangincim-incim kelakon tek si pantes sak murid-muride dening lembut saka pasetan gunung anyar sumbare penita duno netek kang wis-wis penita duno ki ya ngono kuwi mbok nganti kabilaen pekunden guruku Resi Pantes ora ming putra kula kang tansah anjagi Karahayon aku melu nyeranani dadi penjagen Karahayon dodo montop lere kene tap ku mecot patune ing lati netra kok sak ngondaran dene jajak bang mawi ngomingo wis wala iki tak sawah ngegrembel mego kang peteng aning gegono gegowo kuning angin meko obat salunggung puter gedene nanging ndak gede pake dudu meko pranyoto wujud raksasa ndak sawar tak ketinggal tak ora ketinggal iki lembut saka pasetran kudu majin sing
singa bejo tutu aku sing kenang pati awit aku lelembut lajan ngerasano sakit ing rogo aku ora kenang pati sing mati tutu jorogo nangi bergetar munyuk anoman. Amin sakit tipeng peripat, sakit lewangin gudung pari.
malah gendong watu segubuk gede ne. Marabidah.